bojoku? Enggak. Yakin ora? Udah. Udah. Saling wis. Udah. Masa ora sa ngomong ora? Ya ya wis ya. Enggak. Mandek. Mandek ngene. Wis ngene wis. Mandek. Mandek ngene. Wis wis. Mandek ngene. Ngono ngene. Mandek ngene. Engko. Engko. Wis wis ora. Kali apa siji? Kali. Sekali apa siji? Kali. Piwira mah? Kali. Berarti lek rene meneng-meneng iki mah ora rugi ya. Ora rugi ya lek rene meneng-meneng iki, Mang. Wis terus no hubungane sampean. Ora. Wis lanjut iki teman sampean. Terus sampe kenal aku sing ya. Ini berarti aku menang-menang rene iki malah rugi ya, Mang. Asik ya. Kelonan wong loro. Iya. Udah itu anget dah kelonan wong loro wis ping pira iku sekali iki tapi sewengi ping pira yo saniki gak usah mikir aneh aku sing ngerti ya ta. Jangan lupa follow, like, dan subscribe social media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.